Aku ngrasa cemburu yen delok awakmu cedak-cedak karo wong lanang selain aku. Kok iso aku dadi cemburu sayang? Apa iki sing jenenge hati lagi kasmaran, tapi kita cuma sebatas teman. Dikira pacaran jebule kekancan, saben dino tangane gandengan, wirawiri ngalor ngidul bebarengan, yen disawang kaya lagi kasmaran. Terkadang mesra dan saling cemburu, saling curiga memendam rindu. Bisa dikatakan teman rasa pacar, walau kekancan tapi sayang-sayangan. Bali aku cerita marang sliramu, aku nganti sambat karo kanca-kancaku. Antara berteman atau pacaran, jawabane pacaran wae. Dan hatiku tambah bingung rasane, aku wedi mergo tresno medhot ke kancane. Yo wis ngene wae penting bahagia, teman rasa pacar ojo nganti bubar sayang. Opo iki sing jenenge hati lagi kasmaran, tapi kita cuma sebatas teman. Dikira pacaran jebule kekancan, saben dino tangane gandengan, wirawiri ngalor ngidul bebarengan, yen disawang kaya lagi kasmaran. Terkadang becucu dan saling cemburu, saling curiga memendam rindu. Bisa dikatakan teman rasa pacar, walau kekancan tapi sayang-sayangan. Dikira pacaran jebule kekancan, saben dino tangane gandengan, wirawiri ngalor ngidul bebarengan, yen disawang kaya lagi kasmaran. Terkadang